Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, kali ini Mbak Isma baratus guys. Apa ning di? Kiai. Hai ning di guys, kak maca ya. Apa ning gone pasar? Baratus. Alat macaknya sampai sak cepuk guys. Ini aku lagi. Mbak Isma anak sing tekok Mbak Isma pakai limpen listrik nomor berapa, listriknya apa Mbak? Mbak Isma pakai ini lho guys, murah-murahan tuh akeh lho listrike lho. Opo gak roh lho. Sini nggone TikTok lho. Untuk 6 sing digoleki ya murah guys. Ki nomor 1, nomor 2, nomor 3 enek warnane apa ae tak sepilno. Bareng kalian tahu. Ini nomor 1. Nomor 1 kuwi coklat. Mulai murah-murahan nek akeh warnane guys. Iki nomor 2. Rodok apa ya nek ngarani? Bata. Nomor 3 pink guys. Nomor 4 ungu. Nomor 5 ki yo koyok bata, koyok coklat, pokokan warnane iki anu guys, kalem-kalem. Terus ki nomor 6 merah. Tapi Mbak Isma ini pakai yang iki guys. Pakai yang Hanasui nomor 1. Tak campuri coklat. Begini ngene guys. Alis gak iso nggawe alis. Wis banget. Alis. Wis ranggo idep-idepan. Iki idepe cuma pakai maskara biasa iki lho. OTW apa ki? OTWO. Pakai kuwi nek alise pakai sing Yoko TikTok untuk agih 5 guys. Apa ki? Liara apa sing cilik-cilik ngene iki lho. Wis nganggone wis iku tok. Udah. Wis ngono guys. Jilbaban gak iso nggawa jeronan. Kemarin tuku murah-murahan tapi gak iso jendul. Nah, ngene ae. Apa ning pasar ki pengen nyusul Mbak Deni pemirsa. Apa yang golek apa ya pengen anu guys ku lho. Golek jajan sing ku lho ning gone pinggir ratan 1000-an iku guys. Ndek wingi kuwi Peri kan mancing ceritane ning gone embung. Lah mulai iki digawani Mbak Dian iku jajan jerik kok enak arem-areme nek tuku ning ndi aku ngono. Sakmene lho guys. Tapi ki isinane ki enek marik-marike terus kok inu aku ngono tukune ning ndi iku lho Mbak ning pasar ning ngarep ane sekolahan ning gone iku apa jenenge pinggir ratan 1000-an enek sing 2000 yo aneka jajan pasar guys sing golek apa sisan blonjo Mbak Deni ki wis ning sekolahan dadi ngenteni ning kono ki karek Mbak Isma budal wis entuk katokan kayak Dek Peri apa melok guys. Sendalem ning ndi? Yo. Piye? Lah sendalem mbok endi? Mbok endi? Lali. Mau tak kono aku gak sendalnya padahal mau tak kono gak sendalnya. Oh kok lucu, ora nggo sendalne wong mang mbok nggo numpak sepeda kowe dolan ning ndi? Aku mang nggo sepeda, aku kan pertama dolanan. Nah, sendalku tak balik ono padahal gak nggo sendal. Lah terus ning ndi sendale? Wong kowe sing nganggo kok tekok buke. Buke apa nganggo sendalem? Aku yo malah ra roh. Iya
itu. Ya dadi goleki ning ndi eling-eling. Ora eling dijawab piye kowe. Bolak-balik sendale ilang, guys. Engko dolan ditinggal ning gone kono, kadang ngene Warti, kadang ditinggal ning endi-endi. Ya wis ngono kuwi. Iki mas sendal apik karek sitok kuwi ilang ya wis nyokor sendalan. Ning guri enek apa ora? Ning kamar tengah. Oh, alah, mbok go ning ndi? Nggone Bu Deni enek ora ngarep nggone baru. Sendale ilang. Iya. Gak enek. Ning guri. Ning kamar kene ya gak enek. Ilang ya wis rasa sendalan. Ning ndi? Enek apa ora? Nggone baru enek apa ora? Iya. Lali ilang sendale. Kae nang empere nando kae enek apa ora? Bosi kok ditinggal kok. Bolak-balik ngono, guys. Ilang sendiri ditinggali. Makanya lek gak sesendalan, sepedaan. Oh, gak enek, gak enek. Gak enek. Endi? Gak enek. Sendal hilang, guys, bentayangan ngulik sendal. Gumen aku masakno. Gak enek. Gak enek. Ning ndi? Nando. Nggone nando ya? Lari, lalu balap lari terus aku lari. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Sendale lali, guys, ditinggal dolan. Goleki jeng-jengan. Kebiasaan, makanya nek dolan rasa sendalan. Japite pedot, ilang. Wis ayo. Guys. Halah, kok WA-an kok ora ada budal-budal malah. OTW maksudnya ngono lho, aku yo gak bangun. Rusuh, guys. Lah, ngene mending bangok. Lesu, Mbak. Aku ki pengen kuwi lho. Apa? Jajanan sewunan ngiler. Kok pengen aku. Anu. Lho, Den. Piye? Apa jenenge, Mang? Kudu mangan arem-arem. Wong kok kaya ngene. Sing sego ki lho arem-arem apa lemper? Aku tuku sak rinjing. Alone. Ngono. Bakole. Mbah. Gagal diingi ki mangan siji kurangan, lah siji dipangan mae. Kan dikek loro. Mapak Bu Deni ning sekolahan, guys. Ora gawean. Walah, sego apa? Piro ibu sego apa 4.000 sayang? Apa-apa murah. Isine apa iki? Ya dong, Ayam murah. sambal kemangi. Nggih. Ayam 24, 25, 26, 27, 28, Endi anune? Apa? 29, Sore. Arem-arem. Heeh. Arem-arem itu langsung 32, nggih. 33, 34, Sing 35. oh, tutup sego piring, guys. Oke. Ribuan nanti kecil. Seribuan. Ini ada 35. Oh, ya, semua seribuan enak sih. Ya, dia Hah? dia. Dipangan apa? Kok gak sego? Enggak, dek enak. Endi aku arep-arep ki udui. Iki iki anu. 5, 6, 7, Aduh, arep-arep ra enek rauman. Iki nasi pecel goreng. Sekole, guys. Enak sego goreng. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Iya. Ya nya. Kole cek arep-arep iki enek. Ya ki titip kayak ngono sik ya.
105 ya. Ye, monggo. Tak sisih kono aku. Tak lewat kene, Bu. Arem-aremnya sampun telas kantor lemper dodolane lho. Ki mau nyidam arem-arem. Wah, Mbak 100 mau jane ya. Oh. Ini 4,5. Dek ini yang ada awan. Oh, ndek iki sampai awan iki ya anu kok. Nek nuju beneran iki. Ya 105 bonusnya sekawan menit. Oh, iki jajanan iki, guys. Nggih, sing sewunan nggih. Enek 1000, enek 100, enek 2000. Nika lemper nika nggih sewunan nggih. Iya, lemper. Susuke dadese 95 ya. Wah, aku pengen apa lho, Mbak? Dia nek jeneng apa nek? Kuwi. Ndi? Mochi yo. Seneng. Wes cocok kabeh. Plek. Plek. Mbak, bakul gorengan kae enek apa ora, Mbak? Aku tak lanjut kono, Mbak, mbekan. Ya. Heeh. Lah, enek sing anu iki. Ya. Aku 4.000 ku tak anuni ya. Udah Mbak gunan bonusnya. Mencolot ya. Sudah. Tak madhep rene aku. Niki nasi pecel, niki goreng. Niki sinten Mbak ya? Oh Mbak ya. Mbak, aku juga. Mbak 4, 5 ditambah 4.000 ya, jadi 9.000. 5, 9, 10, 11, 12, 13 jadi 15 sama 2 setengah jadi 11.500. Itulah setengah. Sakule laris. Mulih. Alhamdulillah bedang besok. Ya. Itulah setengah susuk 32.500. Monggo Mbak E matur nuwun. Monggo, Bu. Susuk 1000 ya, matur nuwun Mbak E. Nggih. Tak tuku gorengan, Mbak aku. Ayo cek pra. Kowe tau nyebrang sik sepenting. Coba. Mbak. Ayo. Walah, 100 wis entek ya bener kok. Iya. Jane mok sak mene-mene lho. Tapi dia ini memprek. Ya mene. Mongkrek iki piye? Cek akeh. Sik akeh. Ya wong iki ngono kae lho. Saiki wis Paling akeh mbuh enak acara apa ngono kae. Nyidam. soalnya Iya. isune iki enek tahu, enek kentang, enek apa ya tempe, enek kamu-kamu. Halo gorengane. Liwat jero ae penanya. Halo. Ya, berapa deh? Golek-golek. Yen, kok tambah gudi saiki? Kok padha mbek aku? Ya. Lah iki nang gone Pak Wo. Kuwi lho. Jangan cantik-cantik telonnya. Jangan cantik-cantik. Oh, ning kene.
Iya, aku juga mau sama ayo. Oke, lanjut mangan neng kono. Neng kono. Ambil uang guys di ATM ki Pak Riko kirim yo. Boleh. Sik. Sing ngambil aku kemarin. Ini rasa ngambil aku. Engko sik. Aku tak kena kue. Aja ngono sik ah. Iki lho jek nutul. Ngambil aku ya, ngambil aku. Sik guys. Sik. Korban. Terlalu akeh sing ngomong sone. Terus iki aneh penyetan iki. Indra. Undi karena Guys, iki tak jipuk soalnya emang enak uang sing ngantri dadine yo alhamdulillah wis jipuk ning gone ATM. Kita mau pulang, guys. Aku tak lanjutno ning omah soalnya ning kene enek Pak Sapame. Ya wis, ngono ae, guys. Oke. Tak lanjut ning omah. Wis nyampe. Iki mau jipuk duit ora tak kontainer detil soalnya enek nganune guys. Enek wong sing ape jipuk. Terus nah cepet. Kok ngetok iki lho ya ini. Terus enek sapame dadi gede-gede dan diperi seperti biasa. Jaluk ngene iki. Ini disangoni bae dhewe yo. Jadi itu ngomongan. Yang pasang ki nang pemirsa. Loh. Jaluk naga. 27.000. Pecah. Sama. Ora pokok-pokok, guys. Yang ini ku mau. Yang ini tak buka no. Pangan nopo. Ini tak bisa orang Pak Riko yo kirim saiki guys uang bayaran iki yo kondonan dikirimno bayaran sesuk minggu. Gak larang 15.000 lho ditukokno ngene an. Wis klesotan cepet ditukokno. Lagi, wis dadi ya? Lagi kan relatif pokoknya dari kempes. ini lagi. Pasang ini. Itu kayak gitu. Karena aku ki serepe. Ya wis ngono pemirsa ya kontene Mbak Isma wis ditutup ae kontene. Ya wis terima kasih semoga kegiatan Mbak Isma wis selalu support nggak semangat saran masukan wis ditonton terus ki mau yo ngonten guys wong ra yo penggaweane ngonten yo. Mergawene konten dadi apa yo itu konten. Ya wis ngono. Iki kayak kulkas bet. Ora dipangan. Puding. Pengen golek anu malah ke enek ya wis enek iki terus mau sisa njupuk. Sebenarnya Mbak Isma pamit ya pemirsa. Terima kasih yang selalu support, yang semangat saran masukan, wis tonton terus iklannya wis gak di skip. Mbak Isma pamit. Aduh sampai ringatan koyo ngene guys.
Cek titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.